Mula. Monggo Pak Joko. Mangga mangga Pak Joko. Silakan mriki. Pak Joko dipun nanti hati. Pak Joko piye? Wilujeng rawuh Kang Mas Joko. Pun izin kali ibuke dereng. Pun izin kali ibuke dereng. Ibu sampun. Mohon izin nggih Bunda. Kalau di atas panggung Pak Joko niku milik umum. Umum, nggih. Milik masyarakat nggih to. Dadi Bu Joko niku losdol. Losdol. Di atas panggung Pak Dalang milik umum, nggih ta? Mbak Lucy Milik umum. Nah, kalau di atas panggung losdol. Sing penting ora demok. Perkara demok ora apa-apa mitra kerja tapi lek sampe nyenggol enek wong munggah ilang dase aja tekok. Dibatasi. Wis kok ilang dase iki anggo kapake. Nggih, tapi mboten napa-napa. Niku nggih niki kagem hiburan mawon nggih. Kados pundi Bapak Lurah mirsani kados ngaten niki semangate kados pundi? Gak iso tak kata-kata. Oh, gak bisa berkata-kata. Tur mirsani masyarakat Sementen Bane nyengkuyung acara pada malam hari ini kados pundi, Mbak? Sangat seneng Seneng luar biasa. seneng beh melubir ya ini. Nggih, doanya nopo kagem masyarakat? Bakul ki sampai 1 kilo lebih. Oh, alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Masyarakat iki full. Mulane aku pesen karo Bu Mbak Limbo. Tulung jenengne masyarakatku. Nggih. Iki senengno masyarakat atau penonton yang hadir. Siap. Nggih. Seneng. Siap. Pak Lurah ki seneng. Pokoknya dari kelihatan kalau dari pisnya seneng. Auranya Mbah Lurah itu positif. Positif, selalu tersenyum, selalu gembira. Selalu gembira. Auranya yang positif. Tapi gimana sih ngrasani jenengane? Ya napa? Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa. Biar tidak ada dusta di antara. Nggih, ya napa ya. Iya, Mbah Lurah apa? Sing pinggir dhewe iki belongor kaya ngono to. Sinten sing rasani niku? Wis aku gak ada Sebut namanya Repani. Sinten? Lurah pundi? Saja orang wayangan tak DP-ne. Ki serius. Tenan. Pokoke sak dhuwure tan ngidul Mbah Lurah apa? Sing pinggir dhewe iki belongor kaya ngono. Longor nggih. Wong ngenten sing bisiki kula. Mbah Lurah Joko iki kok sinden semun bane nek ora gentari ora. Iya. Pokoke iki gentari munggah. Oh iya wis tak request pokoke dhewe-dhewe. Ayo gentari munggah bertari. Yo, bertiga. Mangga gentari. Gentari dipun nanti hati. Gentari Tenang to. Nggih, kula sowan sayangku. Tenang to Mas, mantun. Tenang. wis tenan. Lek ngadeg karo gentari malah sing dikira banci aku. Peranjenengan kuwi mbok-mbokane banci. Aku jeneng senep kok ngadeg karo mbek awakmu Manuhara Aprilia sing banci malah aku. Mun Mbah Lurah raose dos pundi? Iki Mbah Lurah tenang. Mbah Lurah tengah. Tengah. Nah, diapit iki. Raos panjenengan kados pundi? Ayem. Mas ayo tanda pilih aku. Wajahe kok mirip to Mas yo. Mirip sinten? Kamangka lek mung rada mirip ku biasane jodoh. Jodoh. Lah iki. Masa jeruk mangan jeruk. Cewek lho iki. Cewek pun. Temen cewek ya. ora cewek. Cewek. Tenan, mergane Mbak Lurah ndek iki pas petengang ngerti. Dadi yo ora ngertok. Guyon iki guyon. Napa-napa gentari itu luar biasa. Nggih. Boten napa-napa ya para guyon. Oh, los mawon, los dol. Los ya? Nggih no. Los dol iki. Los dol nggih. Mulane lek los dol aku pikir iki mau. Piye? Iku lan joget iki joget nang isor pun joget nang dhuwur. Nek man jogetipun teng andhap, Pak. Oh, nang isor. Nggih. Mulane arah pencilaan iki kan bisa dodat gitu. Nggih. Nang iki nomor Los. Nah. Pun saiki lagu pertama napa sing diaturne? lagu pertama. Nggih. Lek Nyuwun menapa? Pentingane apa mau jenenge? Loro Asmara. Mbak Gentari duet napa karo Nggih. karo Sidorondo. Apa mau? Ya. Kali Sidorondo siji. Jadi lek sing anu kuwi lak sing halus-halus mek ngene kaya apa kroncong ya mau ya. Nggih. Apa emang? Langgam. Langgam.
Nggih. Njaluk sing rada keras-keras apa? Kowe keras niku ki mentu wedokan apa? Pidolan niku ki. Anu napa niku ngeten Mbak nyuwun gerajakan Banyuwangi. Mbak Lurah badhe nekar. Oh, badhe nekar to? Oh, badhe nekar to, Mbah? Dengan badhe nekar, badhe nembang napa, Mbah? Pun saged dipun menapa? Wes. Wau nyuwune Loro asmara. karo loro asmara. Nggih, loro asmara. Nggih, monggo. Iso biluket? Sajit. Jenengan lajeng nembang kali Mbak Lusi napa Gentari? Gentari saya Gentari. sore. Gentari dan Pak Lurah anu napa mandat saking Pangungan. Ya. Mriki Pak. Nggih, siap. Mriki Pak. Ayo mriki Kula gandeng Pak, kula gandeng. Nek kalih kula niku mboten Mbah Lurah iso nang anak sing ora iso meteng. ya tara ngene iki ngurangi resiko. Mboten napa-napa Bu Lurah, iki Bu. Ah, Bu Lurah saja mboten ki ditutupi kresek sik. Aman kali Gentari niki aman. Bu Lurah. Nah, tadi Pak Ibu munggah niki request masyarakat Bu Lurah naik. Nggih. Bu Lurah naik request saking masyarakat. Bu Lurah kan ngancani papinya. Oh, Ibu mboten kersa, Pak. Mboten kersa. Nggih. pokoke aku dijinin lho, Pak. Wah, nggih. Tidak mau Ibu mboten kersa. Pun los. Saya nyanyi sama Gentari. Nggih. Mbak Lucy joget. Oh, nggih, tayub niki. Ya, sing anu lagi. Bang Jaipong. Sing keras-keras. Jaipongan. Musrek-musrek. Oh, iya. Jaipongan. Nggih. Seragenan ya, oke. Seragenan. Oke, seragenan. Cocok ya mangga. Ya. Goyang Pak Lurah yo. Pak Joko. Alah soge, soge. Aduh, manis. Alikane bisa ketemu. Kono-kono Manik kono kae. kawan-kawan kawan. Goyang Pak Lurah. Aduh Pak Terus pundi Mbak Lurah? Pripun Pak? Digoyang Mbak Gentari pripun raose? Tak kuat aku. Ra kuat. Niki men dereng sepinten no. Estu niki nembe istilahnya namung 50%. Nembe pemanasan. Nembe pemanasan. Dan yang kedua nanti yang ref yang kedua wah dilapisani. Ini aku menggeh-menggeh. Wah, mboten namung menggeh-menggeh. Tapi Pun Mas kula kopos-kopos. keloro marai jenengan semaput pokoke. Pak Joko, kalau di atas panggung duet kali Mbak Gentari pun sama rek menggeh-menggeh. Misalkan menggeh-menggeh diparingi napas buatan. carane piye carane? Nanti sebuah. Ya mangga. Ya. Ayo Mbak. Aku
muga nebar dadi soto roa semara. Hey Cakep iki tali wis. Kabeh entek Saya energi to. energi. Nah, jenengan kok dereng semaput. Aku itu tujuanku untuk menyenangkan masyarakat. Ah, nggih, leres niku. Betul apa ya? Kurang cepet mboten. Kurang cepet. Nggih, kurang cepet yo. Kurang cepet ta niki. Ini goyangmu yo cepet. Oh, kula nggih. Sini. Yo. Masa kurang dapat? Nah, setengah rock and roll. Oke. Oke. Yo maka. Aku luar biasa Mbak Lurah. Biasa. aku malah kaya penari latar. Biar apa-apa. Penari latar iki Pisang-pisang gitu. Langsing. Jana kaya Putri Domas. Artane Putri Domas Lan iki lho jenengan iki Piai Putri asli. Dadi kalah karo penari latare banci. Yo malah kuwale. Langgeng kula niku. Mboten apa-apa. Luar biasa. Pak Gentar itu seniman yang luar Seniman biasa. laras banget. Demes kewes masih muda bertalenta. Nggih. Wong niku koleksinya luar biasa banyak. Iya, paham. Terus pundi taksik mengkis-mengkis napa? Paham. Tanduk malih Tanduk malih napa, Mbak? Jaluk apa? Pak Arif pun kondur to, Mbah Arif. Mbak Arif teng Amerika. Nggih. Oke. Pripun Mbah Arif? Mbak Arif, niku Pak Lurah Bajulan ada. Mbak Lurah Bajulan? Mbak Lurah Kritik ada. Mbak Lurah Kriting? Ngerengkat ada. Nyuwun ngapunten. Terus pundi, Pak? Mau Bapak Pak Mas Bupati Nggih. kalih Mas Wakil Bupati titip salam. Nggih. Titip salam